kendhat pamekaken kados ining turunan modho siang pantaran boten kendhati mbok menawi Kanjeng Warsi Gunaran Naroda badhe mundhut bijaksanipun ingkang putra patuh badhe nanggungaken jangga sumangga katigas sumangga jangga katuwak sumangga jojo bijaksanipun ingkang putra patuh pun Bathara Wisnu kula aturaken saketahipun wonten saripun Sinarada paladalah. Wah, yen kaya mangkono kuwi tembungmu kuwi jenenge kaduk ati kejeron penapa. Ora ana wong tuwa kuwi kok banjur munjut marang pati puriping putra. Yo, ngene yo. Saking bot-boteng ampun ulun ing nampa dawuh timbalan Adi Pramesti Guru supaya medun marang ing Muntara Laya ana ing ngasamu kang saperlu nembun dawuh timbalan alit kedaitan kawan arawi kadamu si Bathara Kala kang nalika semono nyuwun pangan diparingi. Lah kaladuk sing dadi dawuh Adi Pramesti Guru akeh banget cacahe. Kamu kok sing dipangan ujan manungsa. Mula sapa iku? Mula didhawuhi marepake marang ungyan kita. Bebarengan medun marang Marcapada. Ya iki tetulung marang wong kang bakal nggunakake. Mbok menawa ana krepotane para kadang warga ing Marcapada. Pun wae kelawan jeneng kita supaya tertulung. Nah, yang kados mekaten lah monggo kula sumangga kula dherekaken para Sinarada. Mumpung menika wekdalipun sing udan. Ing ya ora mangkono ya, Ken. Kudune nganggo sarana. Ora mung ngene iki. Kudune rukar busanane kadewatan ngrasuk busananing cara karang pradisan. Kajen boya kaus. Yen mantene iki mengko bakal konangan karo si Bathara Kala. Ora bakal iso malah-alangi sing dadi ratune Bathara Kala. Awit Adi Pramesti Guru paring dawuh marang jeneng iku kang ngerti wewadine sirikane si Bathara Kala. Mulane kuwi dimaksani marang kowe. Kuwi dawuh Adi Pramesti Guru supaya medhung marang Marcapada adet dadi dalang pangurwatan. Iki mumpung wektu isih longgar banget wis ganti ngger sandangan, ayo padha nyambut gawe. Bareng ganti sandangan kaya panggah ganteng bakal bagus. Dasare bocah bagus ya apa nganggo apa wae mesti ya bagus. Ora kebagusanmu tak ungkuli nggih. Cacaken saka pucuking rambut tekan pucuking jempolan sikil. Wah Sinarada niku malah jarine macak sing bagus dunyane malah keporo. Kula aturi kanca mriko, aku ki mau nganggo sandang wis kurang-kurang tak iki sing apik-apik kok. Icik dipae. Oh, lah. Jebule yo bener. Apa ya dasare iki ya kudune mengkene.
Ya ora dadi kaya pangapa. Dasare aku ya wis tuwa, ngomong kaya cak banget. Wis pirang-pirang umur yen macak bagus mesti ya wagu. Wis trimo nganggo sandangan sing kaya mangkene iku. Kowe ngger, Indra, Mas adan yo ngger. Sang oleh Gandrung lagi enek lagi baik Bathara Indra kok bareng ganti sanjangan kok nganggo sandangan wanita lagi mengko kepiye kamangka aku dina sing kapungkur aku entuk job nyambut gawe. Lah kok kowe malah nganggo sandangan, kowe sandangane wanita. Lah iki mengko nek ning dalan ngono kowe iki ora yo srimpung-srimpung nggon mlaku. Nggih, pos Narada. Inggih kanthi cangkep-cangkeping crita. Ya ora dadi kaya pangapa. Saiki wis ganti sandangan. Bathara Kala ora bakal ngerti yen to sejatine sapa to aku lan kowe. Mulane kaben Kuyawadu kudune ganti jeneng gawe jeneng sak senengmu dhewe. Bathara wis kowe nganggo jeneng iki Kursi Narada. Kula aturi nekseni kula tak nami Dalang Pandhawana. Kok gawe jeneng apik. Kondo Wistrita Buwana Pijakat kawene iritasi sing saking jagat. Pas. Lah kowe Bathara Indra kok nganggo sandangane wong wadon. Inggih kekandhengan Yayi Bathara Wisnu niku dados dalange kula tak ganti penggendheri kula tak nami Nyai Sawi. Ya. Kali aku tak milik bae jeneng sing apik dhewe. Pira-pira ora enek sing madani apike jeneng. Padha seksena. Aku tak nganggo jeneng Kyai Kalungrungan. Ora apik to, Kyai Kalungrungan. Gandeng kowe Indra dadi penggendher Nyai Sawi, aku tak jeneng Kyai Kalungrungan, aku dadi pengendang Kyai Kalungrungan. Iki nalika dina sing antarane iki kurang luwih kuwi seminggu munggah 10 dina. Aku kuwi oleh bel saka kadangmu. Ing wewengkon Lampung Tengah panjenengane Adimas Dalang Kunto Guritno kang lumantar kandange ya kuwi Adimas Ipung Prayitna. Winalika semono ngebel marang aku supaya dicak makarya marang ing wewengkon ing negara Jatim ing desa Gisting Jaya. Nah, iki ayo ditindakake iku oleh dawuh saka panjenengane Bapak Lurah Nanang sak perangkat desane sak warga masyarakate. Iku duwe hajat perluning desa. Lho kuwi merdi desa sedekah bumi. Karo apa ya? Iku tasakuran warga enggal.
iku dianakane Pahargyan gelar kelir wayangan wengi nantas banjur sak bubare dianakake Murwakala. Mula saka iku ayo padha enggal tata-tata nguyung-nguyung anyang nguyung marang bon repote panjenengane Bapa Lurah nanang sak warga masyarakate kabeh apa kang dadi pamundhute bisa kasembadan inggih yen kados mekaten kula sinarosa inggih kula namung tansah gedhe kula ingkang dados panjenengan para masyarakat menika sinarosa gandeng terus taksih bareng-bareng monggo sami kekancangan kita ayo terus padang tindakake pakaryan ngupati sendang pangluwatan kang mapan ana ing alas Cendowah ana ing kono sawijining telaga kang aran Tlaga Aditirta ing kono kena kanggo sesuci diri awit aku saka dongenging Bapa Kati klebu wong kang sedang diarani sapa buane uwa garbane wong atuh tanpa kadang ora duwe kakang ora duwe Mbak Ayu lakonanku pun marang marcopo jebule nilak-nilak tanpa tepi aku bakal kelakon warek selawase awit ing kene sing pasrahke karo aku panganku luwih akeh wae tak sawang ini bener-bener kok enek bocah lagi lu badu wis mandek kok bos sang mawe kandung belum salat para suwanku mudhun saka kabewangan jong diri kelasa ana ing majaning marga ketemu karo bocah
bagus tanpa cacat mandek kok dhisik aku ndak takut jenengmu sapa menyang ngendi sediamu saka ngendi pinakamu ngaku yen jagat dewa Bathara jagat Pramudita kuyen tambuh karo aku Joko Jatosmati saka ing keturunan Andung Sumawi jenengku Joko Jatosmati gak balikake sapa sing dadi jenengmu glegrak kaya barungan ditandani lada bener yen kowe durung ngerti mek aku takon mek aku ya iki sing diarani Sang Hyang Bathara Kala sedang ngene. Lakone sedang ngene. Yo jiwa kala. Yo sengkala iki aku iki. Joko Jatosmati. Wanci sik subuh kok kowe wis gending rumahku. Kayane kowe duwe perlu kowe nyang endi le? Ngaku sing prasaja. Para kala abot-aboting aku nggon dawuh timbalane wong atuwaku. Aku supaya golek sendang pangruwatan kang mapan ana ing Wakono kang aran Praga Madirda. Awit ing kono iku kena kanggo sarana ilanging papa cintrakaku awit dirayake saka wong atuwaku tanpa kadang tanpa sedulur iso sampurna ilang papa cintrakaku yen aku adus kramas parang Praga Madirda. Walah gandeng kowe durung nganti adus kramas kowe ora susah nerusake golek sendang pangruwatan ngaras Kendhawa ana ing endi. Aku krungu lagi iki. Lah kok kowe arep golek iki kek ngendi? Yo, yen miturut ngendikane para wasis, para pinter kuwi yo. Yo gandeng senajan ana gandeng kowe iki durung nganti adus. Kramas kowe iki isih dadi kepentan pangaman. Mulane ora susah adus kramas marang Praga Madirda. Kowe nutut kowe dadi panganku mlebu ditutup timbang mapan oning pangkuke bakar dalan Bathara Kala. Aku ato kapakake kowe bakal tak pangan kowe klebu Sukerta. Mulane wetu dina Sabtu wis nurut Bathara Kala aku ora bola dalan. Ilmu cilik guru mung cendhek opat kapita kaya buntute ula tapak angin. Kaya waduk kerancangan tak kekempake rada wah tak tupluk tak untal moso malang wae Bathara Kala aku lumayu wae menyang lahan itu.
Weh. Kesik patit. Pak kalau kilat. Kupluk kiwa. Donengan pupuk nengen dongiwa. Oh lah ya. Sakit eping neto. Tak sawang yang saka ing pandulu. Oh iya iya. Pancen durung teko titi wancine. Ya. Tak entenene. Ana sak loro kulon ing desa kene mesti bakal. Nyaring diiringaken swanten dan permainan